Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'a shani wa daraji, atfataya jiratal alami. Ya khususe wong lanang sing aku ganteng nganti metenteng sing ngati-ngati karo gantengmu saenakmu nuruti karo nafsumu seneng kota ganti waton nganti loro ati bo PHP saenakmu dewe enteni enteni Gusti Allah boten sare, Gusti Allah boten sare, Gusti Allah boten sare. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'a shani daraji atfataya jiratal alami ya uhailal judi wal karami he ana adam khususe wong lanang sing aku ganteng nganti metenteng sing ngati-ngati karo gantengmu saenakmu nuruti karo nafsumu seneng kota ganti waton nganti loro ati bo PHP saenakmu dewe enteni enteni Gusti Allah boten sare, Gusti Allah boten sare, Gusti Allah boten sare.